surata ida wa qula al-qaid ila tammal amru dan naqsuhu amma ba'd dan apal kuroma para akadil, para masyayikh, para pengasuh, para penggede, para penasihat sedaya ingkang kawula kadong barokah tutur wuwur sembur ingkang kawula hormati pangarsanipun Al-Ustaz Al-Karim Shahibin Makro Gusterul Anam dari punyanyipun ingkang kita sedherekaken panjenenganipun Romo Ageng Bapak Kyai Warno Gebluk ingkang kita sedherekaken panjenenganipun Kyai Bapak Kyai Sarno Hidayatullah ingkang kita panjenenganipun Romo Ageng Bapak Kyai Pangestu Abdurrahman iki sesepuh sekaligus ingkang kagungan pawengkon wonten ing mergasana mergasini salah satunipun sedaya ingkang kawula mulyakaken ugi panjenenganipun Al-Ustaz Al-Karim Gus Sofiyadi ingkang kita sedaya mulyakaken Bapak Sakimun panjenenganipun Gus Mu'arif minangka saking Ras Pesdam kang kita sedaya hormati panjenenganipun Gus Kupluk Dawa Fathul Mubin Fathul Mubin Gus Fathul Mubin Fatahna kayu kang kita sedaya mulyakaken panjenenganipun Gus Nakam ingkang kita sedaya mulyakaken para rawuh para bapak-bapak saha para ibu-ibu sedaya ingkang minulya ingkang kawula mulyakaken kepara dalem matur nglairaken punapa kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala dene menapa kaperang kathik ginaris wekdal menika kita saged ndherekaken ngerawi sowan ngabintara kanthi dakwatus sholih saking pimpinan tawinipun ketua panitia hari lahir Nahdlatul Ulama ingkang kaping 103 menika wau mila kanthi nikmat ingkang ageng sepindah wujud nikmat silaturahim kaping tadi geguyon kanthi bangaken manah mugi-mugi dadosaken tambah raketos kaliyan panjenengan sami sampun sak mestinipun punika wujud nikmat ingkang pinten-pinten kita babar lahiraken kanthi kalimat tahmid di Qolina Alhamdulillahirabbil kaping kalipun sholawat salamipun Allah Ta'ala muga tansah kawuhaken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten namung kita saderma titahe menungso ndherekaken punapa dene desa mawa cara negara mawa tata daerah mawa adat agama mawa syariat dene wontenipun Nahdlatul Ulama kita ngarep-ngarep syafaat ing muga-muga kanthi mahabbah kula panjenengan sami nderek dhateng manhaj Nahdlatul Ulama kaperang dados dalan marginipun kula panjenengan sami pikantuk suman-suman slamet langkung-langkung syafaat wiji ngoten yaumul kiamat amin amin ya rabbal alamin. Kaping 3nipun kepara dalem matur wonten pangarsa panjenengan sami boten hanamung amuni dawuh sepindah menika nderek matur ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng Bapak Ketua Panitia Hari Lahir Nahdlatul Ulama ingkang kaping 103 telasak jajaranipun kepareng matur mewakili saking jajaran kepengurusan majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama wonten ing kayangan bayan menika wau ramen rekam mila ingkang sepindah kula kanthi nderek bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim sepindah nglahiraken matur agunging panuwun ingkang saageng-agengipun dhateng Bapak Warno minangka dados ketua panitia dalasak jajaranipun sedaya ingkang boten saged kula sebataken kejawi saking matur suwun ingkang menika sampun nindakaken punapa ingkang dados kawacana pawengkon saking Nahdlatul Ulama wonten yaumul walad utaminipun hari lahir ingkang sampun kapatah nglampahi ingkang dados kesepakatan sehingga awit saking tata cawis-cawis perencanaan ngantos pelaksanaan ngantos sak menika wekdal katingalipun panjenengan sami sampun ngraosaken ningali kanthi kanlek kanthi sae napa awon sae awon napa sae sae napa sae panjenengan saksi Gusti Allah muga-muga ayonya iki kegiatanipun iki sae nggih nggih jenengan minangka sambungipun derek dawuh Kanjeng Nabi wong muslim nilai sae berarti niku sae munggah Gusti Allah Allahumma amin. Kula saking pengurus majelis wakil cabang boten saged amaringi dopres punapa dene hadiah sing
saged damel marang panjenengan sami pirang baraka tuku sabun nggo ngucap punapa dene sikat namung saged matur suwun ingkang sampun mengorbankan akal, pikiran, tenaga, moral, spiritual dan juga berbagai macam ingkang sampun dipun korbanaken panjenengan sami. Bila menika saking majelis wakil cabang kula mewakili anamung ndherekaken matur agung panuwun ingkang sak ageng-agengipun juga dengan terlaksana kegiatan menika kanthi sukses memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya. Mudah-mudahan akan menjadi amal baik, amal soleh panjenengan sami sak ana putunipun. Amin amin ya rabbal alamin. Dene saklajengipun menika nderek makili saking majelis wakil cabang menika sampun maringi mandat dhateng Bapak Warno selaku ketua panitia harlah dalasa rencang sa pengurusan menika wau ingkang sampun nindakaken kanthi tapis kanthi lengkap-lengkap punika kaporo kanthi tutup. Bila saking majelis wakil cabang menika kula ampil malih kula pendet malih menika amanikan sampun kapiringaken bila kanthi paripurna menika ananging wonten paribasan tembung saking Qaidah fikih ila tamal amru badan nasuhu. Ketika segala perkara sesuatu sudah pada puncak kesempurnaan pasti akan muncul banyak kekurangan. Dan dari segi kesempurnaan kegiatan ingkang sampun terlaksana, bila pasti sebagai manusia hal kekurangan akan menjadi rasa tawadhu kula panjenengan sami, bukan berarti bangga diri, akan tetapi syukur datang Gusti Allah sampun dipun lampahi. Muga-muga kekurangan menika sebagai bebenah diri datang kita sedaya saged njangkepi saged nyempurnaken. Kanten ingkang kagungan sempurna niku namung kalih setunggal niku Gusti Allah, kaping kali punyai Gusti pabrik sempurna. Kita niku wau nderek sempurnane Gusti Allah, muga kekuranganipun ditambahi kali Gusti Allah taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bila menika kula pendet amani sampun kaparingaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Menika sampun katata sedanipun saking MWC paribasan saged dibuka keran iluh kula namung saged nderek ngetokna iluh niku kula niki dereng saged metu iluh kejaba nek dene simatun kula bisa metu iluh. Mila saking matur suwun sanget dhateng panjenengan sami, muga-muga ingkang dipun ladhep panjenengan sami niki kebersamaan boten namung sak menika wekdal nanging saged berlanjut arep-arepe sedaya kegiatan temurun dhateng anak putu kula panjenengan sami boten namung sedulur kang donya ning enjing temriku sesarengan anak presete kula sing mentra-mentra jenengan lurus nyok dituntun jenengan sami. Katut selamat panjenengan sami wonten akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Bila kanthi titik sak menika kanthi bismillahi jam tengah papat kirang jamnya beda-beda itu masing-masing menika ditutup sampurnaken kanthi bosan hamdalah sareng monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Barokah surul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya.